rampung dina iki. Wah, salah si keparat. Kadang-kadang wis gugur madyaning palagan. Yo. Kakang Trisirah, Tribaut mekaning pati gilo. Trinetra. Ayo nono kridaku. Maju. Tak pandeng ora kakang geseng awakmu derajat apa kowe. Ayo. Kethek ra didetek sapa kuwi? Patih Hanila. Sapa Trinetra? Ayo. Ayo ana kridaku keparat. Kowe anak Dasamuka iki marganing patimu. Ayo. Loh. Maju kowe. Wah. Waduh. Wah. Aduh. Aduh. Wah, apa iki? Wah. Ayo jare kowe senopati ning Rama Wijaya. Jayagada kowe. Iya. Sawe Trinetra, ayo. Ayo ana kridaku. Idian. Wah. Apa iki? Wah. Jagat Dewa Bathara jagat pangestu ngkara. Ragile Dasamuka nek ngedapi-dapi temen. Sing jeneng Trinetra. Jare mripate kena kanggo mandeng mungsuhe. Kethek-kethek padha mayu kabeh. Padha ora kuat yen nyawang mripate Trinetra. Apa kelakon Anoman bakal kewirangan iki?
sang reksikane putra kang anjok saking wiyadi berkenjong Pak Pong Warudaya ngawi kathekani codhe sapa sing gawe Senggono pangabekti kula katur Bu Guru ya tangan panarima ulun kita ngaturake pangabekti Senggono wonten dawuh ketoke kabeh para wanara padha kejipuan to mungsuh kawan anak Rahwana sing mripate telu jenenge Trinetra inggih Bu Guru gawok raos sing manah kula sanes-sanesipun gampil pun pejahi nanging ingkang nami Trinetra menika menawi mandeng mengsahipun sami lumajar mboten kiyat mesti ora kuat mripate kae kedunungan Surya Kantha apa meneh yen to wancine awan ngene iki wah wis senenge ora karu-karuan dan biyantu kelawan soroting Surya saya ampuh pamandenge Trinetra mau iki menapa kelampahan kula badhe kuwirangan ora ngono wis to digdaya dikaya ngapa Anoman kabeh menungsa kuwi winates sapa winates kelawan kodrat yen to pancen kodrate Gusti wis nekani kasekten kuwi ora ndayani apa-apa mekaten kulo ya kowe eling ana tembang jenenge tembang kinanti wis cinitra jroning tembang kowe biyen nak tau dadi wiraswara to kowe ya boten ayah kae nek rombongane para kethek-kethek kae kowe tau bawa kowe Gang Sulanjari aku apal kamu dewae mudeng kok inggih Bu Guru ingkang paduka dawuhaken tembang kinanti sing cakepane muga-muga ora kleru kiblatku Sira arsa aprang pupuh lan detya ngalengka aji panguripe kapibala roning lata maosadi yen sira patyeng palagan ungkulana maosadi golek ana godhong sandilata godhong maosadi kuwi sandilata kuwi lho ron sandilata iya sing paite ngeder-der kuwi lho kena kanggo jamu mekaten iya mapane ana lengkaing Gunung Manggriawan golek ana ora ning lata maesadi yes ndika ngesaken dawuh Darah. Aku ki jenenge wong kebat kliwat. Aku mau kok ya ora matur. Godhong Sandirata ki rupane kaya ngapa? Bunder apa lincip? Moko ge godhong semono akeh. Godhong apa-apa ya akeh. Wah, piye iki? Bali kesuwen. Diangkat sak gununge wae.